mangku Ki Unceng mangku. Unceng untumu lho. Aduh, siapa sih kan kita belum kenalan. Uncek. Oh, lawang Uncek kok unceng. Lawang setugel uncek ya, pikir unceng ya. Oh, setugel. Uncek. Nanti nek AA uncek mangkunyong AA kok kerungkep bareng. Tapi nek AA dipangkunyong ketone kepriwe kok. Lah kepriwe? Ya mbok ana sing ganjel. Ya enggak lah kepriwe. Jajal. Ora ngene lho. Nek ora nang ancuk yo beban. Iki ngene wae kabeh ngene. Timpuh. Oh, nah, wis. Tak ngene. Iya. Lho aku kaya nang PAUD. Kaya nang PAUD dadi dolanan. Iya. Kok lunyu iki? Anu walik ya iki. Chandra saiki tak kowe kelonggaran karo Uncek untuk berdialog. Oke, selamat malam Mbak Chandra Sugeng Dalu. Selamat malam, Sugeng Dalu. Asli? Asli Cilacap. Cilacap. Ya. Status nopo? Saya masih sendiri. Masih pelajar juga. Ya. SMP, SMA? Kuliah. Semester? Semester 9. Waduh, udah lulus ya? Amin. Dongane ya. Iya, muga-muga udah lulus. Yang penting sekolah sik ya. Ya, oke. Sindene laris yo. Dedek, tes sekolah? Udah lulus kakak. Oh, udah lulus. Iya. Sekolah karepe ora karepe sih ya soalnya ya. Iya kakak. Sini sebentar ya. Ada apa? Arep gua kucing neh. Aku ngerti gandeng kok gua kucing. Ada apa kakak? Tadi kesini jam berapa? Sampai sini jam 8:30 kakak. Jam 8:30? Iya. Oh, ya, sendirian? Ya enggak lah, masa sendirian. Naik apa kalau sendiri? Ya, sama Lek. Siapa? Lilikmu. Lilikmu kepiye to? Lekku. Kuwi bahasane ngapak Cek, dadi kowe iso nyerna omongane Chandra. Lekku kok lilikku. Lah ya lilikmu, mbok lilikmu. Ya lilikmu bener lilikmu. Lilikku ilik. Lah, apa toh? Lah salah ke? Lekku. Sampean mari ngene jam pira? Jam 8:30. Jam 8:30 numpak apa? Numpak gerobak. Numpak gerobak karo sapa? Sama Lek. Lah ya karo lilikmu. Ya iyalah. Masa lilikku enggak dibawa? Lilik loh, lilik itu Lek. Oh iya karo lekku. Lilikmu ya gede. Oh. Lekku gede. Lekku loh. Lilikmu gede kan? Amboh. Maksudnya kan iso nyupir lho Mas. Iso nyupir. Lekku gede. Gede. Oke. Iya. Ngaturaken menurut Jendalu. Yuk, salam sik. Ya. Coro ngapak lah, coro ngapak. Salam coro ngapak. Coro ngapak kepiye? Kepriwe kabare bapak-bapak ibu-ibu kabeh pada sehat kabeh, Mbok? Alhamdulillah. Iki presiden kok arep nantang wong lho. Lah nang wong salam ki ya kepiye ki demese penake piye ngene. Ya wong Jawa alus ki kan ya sok ndungkruk. Lah kok malah nyong ora tayang alus. Kok malah kerik kaya ngono malah kaya nantang lho. Ya enggak, ya kan passion orang kan masing-masing. Kenapa sih kayak kiai ora masalah, Mbok? Mbokmu po? Kok mbok? Ono bocah-bocah? Mbokmu po? Kok mbok? Ono bocah-bocah cilik nyengiti banting sisan kok dhisik durung rampung. Mbok kuwi cara kene ki to.
Oh, mbok kita. Heeh. Darani mbokmu maning. Mbok kita. Heeh. Dadi to ki ya mbok. Iya. Dadi tombok lah. Sami sehat nggih Bapak Ibu? Alhamdulillah wis pada apa sing pada nglemprak, muga-muga esuk ora masuk angin ya. Padang lemprak ki. Ngapa sih keteneng melu rubes bae sampean ngapa sih rubes bae? Ora kok sing padang lemprak ki lho. Wong piyai sehat kabeh kaya ngene kok nglemprak. Lha iki mung iki wong semene akeh mung nglemprak ya ora jagong. Nglemprak kabeh ki ramane biyunge. Kok nglemprak pi do lenggah kabeh lho sehat lho. Lah yang nglemprak cara bahasaku. Oh lungguh ki nglemprak. Heeh. Oh alah nggon aku nglemprak ki kaya batang kae nglemprak ngene iki. Kayak batang kucing maksudnya. Nglemprak jagong kuwi lungguh. Oh alah. Nglemprak sing pada nglemprak muga-muga sing sehat, selamat waras kabeh. Amin. Sing guyub rukun kabeh. Sing Amin. selamat dunya herate. Amin. Esuk nanggap maning nonton malih ya Pak Bu ya. Iya. Kepriwe wis madang urung? Wis, madang ki apa? Yen anu apa? Ya cara kono apa? Nyong madang kencot. Nek nyong kencot sih iki. Oh, kencot. Madange kencot. Ya ora. Oh banting sisan nggih. Kencot ki luwe, Kencot cek ki- kencot luwe. Oh, kencot ki luwe. Heeh. Nek nang ngene nyong luwe kuwi sampean. Iya. Uket-uket sing cilik ya kuwi jenenge luwe. Luweng kae. Kae luweng. Lah nggih kembarane nih kita. Heeh. Luweng yen luweng padha. Padha cilik kaya luweng. Uket-uket. Yo uket-uket. Nek luwe kencot. Kencot luwe. Weteng nyong kencot, berarti wetengku Wetenge luwe. nyong kencot. Oh, Iki lho wetenge nyong kencot. Iya ya rasa mbok onyor-onyorke. Ya mbok ora weruh. Ora weruh kepiye wong dhe mripat nek ora weruh ki lho. Iki mripat. Mbok sing santai karo wanita kuwi sing santai. Ora usah ngegas-ngegas sing santai. Lah kono sing ngajak ngegas lho. Kono omongane ngegas kene ra tagas ketinggalan. Mungkin ngegase sok mlaku ketinggalan kok. Sing penting karo lilikmu ya. Iya karo lilinku. Iya aku kencot. Yang kok dalamane ngajak celamit dadi cilik celamit. Celamit ki apa meneh iki? Takonmu. Celamit ki apa? Lah wong saru ke ket mau anak Pak Lurah, anak Bu Carik, Anak aja Pak ngomong Lurah. kencat ben kok dalamane tune metu aja celamit dadi bocah. Celamit ki apa? Ya mulane aja celamit. Ajak celamit ki. Cerewet ya. Ah, Heeh, aja Cerewet. celamit, aja ngenyis, aja jalukan. Apa sih Oh, ya? aja ngenyis. Aja ngenyis. Dremis, Iya. dremis. Heeh. Dremes ki njaluk. Iya. Lah iya salto banting sisan. Aku ra njaluk, aku gur ngomongke wetengku kencot ngono lho. Padha bae. Wisine ya sego wetengmu. Nggih sego to, Pak, Pak. Sampe doyan sega, Mas? Ya sego to, Mbak, isine ya sego kok. Heeh. Lah ning nggon anu nggon kelurahan mau kan prasmanan. Heeh. Prasmanan gek ning dhuwur aku arep jikok ra geduk dadi ya wis. Tekan sprene kencot terus wetengku. Ya Allah. Heeh. Lah dadi nek Chandra Ndodok malah saiki sejajar karo kowe. Ya kowe dodoke, dodoke. Ya. Dadi aku iso nyawang irungmu ngono lho. Irung apa? Irung ana basane apa? Ya irung. Irung. Irung, Lambe? mata, lambe, Lambe? cangkem, Heh? congor. Dadi sampean wis obong-obong congor. Apa kuwi? Lah sampean wis obong-obong congor urung? Urung apa bong-bong congor? Apa ya? Udut. Wes udut diparingi kae. Ting mau ya? Diparingi Pak Dalang. Wis obong-obong congor ya. Wes obong-obong congor. Lah ya, berarti Pak Lurah nembe Obong-obong congor. Iya. Pun ki, Pak. Pak Lurah. Pak Lurah pun obong-obong congor, Pak. Ya wajar Ya lah. Allah, Pak Lurah gagahe ora keton. Apa nganti ketok? ireng. Wong yo ra ketok blas kok. Kono Berarti peteng jenengan ora sehat. Aja ngomong ra sehat. Sehat. Lah wong genah-genah keton ke. Endi? Kae lho. Endi to, Mbak? Ki lho sing meringis. Mbok, kowe iki jane iso dikekrek wong kowe kok. Lah kepresi? Mosok nang Pak Lurah kok meringis sih. Lah wong Pak Lurah senyum terlihat giginya ya meringis. Kowe cara kono mesem kuwi meringis. heeh, Oh, meringis.
Dan bosone ya Ya, kayak pamane sama. ra kulinone iso dikepruki wong lho. Iya. Jangan kayak gitu. Kita Iya. kan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi tetap satu. Jangan Wah. priwe sih. Ya. Gemes aku. Malah kayak tulanane bayi sing entek. Iso lho, Chan. Kayak kue kok. Chan. Cek rene cek. Rene. Kana. Ya durane cah bayi kan. Napa to jenengan ki? Tak tudange anakku. Ya. Allah. Krek. Heeh. Krek. Bapak, mainan. Ya Allah. Blandang. Sing muter kakean dadi ora mandek. Dapat dalam Krek. Sur. Terus. mental. Tok. Tulanane bosok ra ndirem. Ora. Ngapa? Sekarang tak puter genti kok. Kemaki banget sih. Yo ngaturke tembang cara Banyumasan, Cara Chan. Banyumasan. Heeh. Nek cara lagu biasa kene wis kelino krungu nek cara Banyumasan kan jarang. Ayo cara Banyumasan. Kayak gue. Ya. Hah? Kayak gue. Iya. Ya, sekentenan sebelah kanan main sing kana weru. Heeh. Ngene ya aja satru-satru sini. Iki cah iki nek ngewoke to iki. Jare kon rono wis rono. Ya ora sida. Hah? Paku. Sebentar Pak, ke masalahnya nek mangku ki unceng mangku. Unceng untumu iki lho. Aduh, siapa sih kan kita belum kenalan. Uncek. Oh, lawang Uncek kok unceng. lawang setugel uncek ya, pikir unceng ya. Oh, setugel. Uncek. Nanti nek AA uncek mangkunyong AA kok kerungkep bareng. Tapi nek AA dipangkunyong ketone kepriwe kok. Lah kepriwe? Ya mbok ana sing ganjel. Ya enggak lah kepriwe. Jajal. Ora ngene lho. Nek ora nang ancuk yo beban. Iki ngene wae kabeh ngene. Kayak Tempo. Nah, wis. Tak ngene. Iya. Lho aku kaya nang PAUD. Kaya nang PAUD dadi dolanan. Iya. Kok lunyuy. Anu walik ya iki. Wah. Makine. Kemlitak banget yakin. Kemlidak. Kemetak. Kemlitak. Iya ya, ayo. Arep mana? Jelek nyong suwe-suwe. Rica kacut singgat ya Iki karepe iki apa to? Mriku cakecut aku dianting-anting ki rono rene. lah tadi kan vibrane saya kan kesana kemari tadi sampean nggo pancatan nih Oh iya. Bicara tembang kono nek sing ngudang cah cilik ono enak ya? Ana Pak Ana. tapi sing sijine Oh, ini sijine. kan tentang pernikahan Oh. sepasang kekasih Wow, lah pas bener. Wah. pas bulannya sampai tak gandeng menggambarkan sepasang kekasih Ya. ke depannya Sing wedok kaya widodari, sing lanang kaya tikus anyang-anyangan. Loh. Hah? Matur nuwun. Matur nuwun Pak Lin Mas. Tadi ora kencot lagi kesuwun ya Pak Makasih Pak Kesuwun. Lin Mas. kesuwun Kesuwun. ya Kesuwun. saunine wong bagus Ya, aku bagus. graketna ati Gandeng lek gregeten ki biasane sing gendong sing lanang iki gandeng gedhe sing wedok, sing gendong sing wedok. Heeh. Oh, gregetan lho. Oh, gregeten. gregeten aku gregeten Wong edak. Ya ora kok ngono. Lah kowe malah kaya gendong tenggok. lah kepriwe sih
Wong gendong kok terus diindet diantingke. Saking gemese lho, Kan saking gemese karo wong bagus ngreget mati kowe lho. Wah, suwe-suwe ya. Saking gemese. Suwe-suwe ya ngelokke aku bagus kok. anake kuwi kok. Mau aku mahmoh. Wong wedok ki ya ngono kuwi. Biasane mah. Aku wis duwe kok. Engko anggere diglenik ngono ya. Mangga. Meremehkan. Wong nang panggung anane sampean ya dadi aku gimana. Lah iki oke lho, panggung oke. Pak Kangko enek. Sing ngadeg Sing ngadeg. Lah iki lho, ngadeg oke pinggir panggung. ya kan ora nang panggung tegese. Tegese ya dicek-cek ning kono tegese ya. Kuwi tegesan. Klambi cekak ora ketang. Loh, klambi cekak ora ketang. Dadi batur. Klambi cekak ora kotang, Dadi batur. dadi batur. Batur kuwi nek nang kene nyong kuwi dadi batir. Batir. Berawal dari batiran disit, suwe-suwe menjadi ke jenjang pernikahan. Batir ki kanca. Batiran kuwi. Batir kuwi kanca. Oh, lah. Engko nek nang ngaring Sunda, batir kuwi batur, batur kuwi latar. Kok iso batur? Dadi wong seneng kuwi diibaratkan nyong terima dadi latare nyong kuwi lho. Oh, Carane dadi- nyong sayang sampean aku terima dadi latare. Kowe latare? Dadi latar kan jalan untuk masuk rumah. Betul. Kan diidek. Tidak. Berarti terima didek-idek. Iya. Menkon menandakan jenengan sayang nyong terima didek-idek. Lah, Makanya dadi- jenengan dadi latar. Wis. Praktekan. Aku latare apa kono latare? Sampean latare kan aku sing nyanyi. Dadi Aku wis siap-siap iki mau. Mosok latare aku. Iya. batur latar. Dadi latar. Ja. Latar Oh. adalah teras depan rumah siap untuk Ya diinjaki. ya tidak ya iso Tidak. disaponi. Ya iso duyoi. Terima Ora mesti. terima di Tidak. diidak set. Aja ya. Ora apa-apa lho. Tenan. Santai malah penak aku kok. Lah engko nek Malah tukul. kaya nyejetan. Lah Mau engko- medadel. lah engko nek tukul dadi 15 yang ketembuan. Lah padake gaweane Cina. Ngene iki gaweane Gusti Allah kok didek kowe. Asem. Padake HP gawean Cina. Padake gawean Cina. Elek-eleke gawe-gawean Gusti Allah ya pantek. Ya. Ya percaya. Iya. Apa kono latare? Aja Eh? keri. Kecilikan sing idak ora pas. Engko tak wakilke Panggil siapa? kakakku. Di Iki mong. Kakak Mahmud. Dadi bature Mas Uncak. Manut dadi baturku. Aku Gemang kuwi moh. Mah, Lah jare mau gelem. rungokna Kok iki disit. kok emoh ki? Mau nek mensra-mensre lho. Rungokna disit. Ngurung rampung nembang. Mosok ngrungokke silit iki. Disit. Oh disit. Kupinge. Disit. Ganteng-ganteng ora budek. Aku gemang bakti wayu. Lemah diwayuh. Jadi sampai nek sekirane kepengin karo aku, aku mong diwayu, tidak Dimo. mau dimadu. Wow, terus diracun. Enggak mau dimadu, maunya diracun. Surunge kong racun nyong racun kok disit. Men mlekedet disit. Ya udahlah, yuk Ya, kita nggak mau. racun-racunan yuk. Mundak hati
emoh diwayuh kok ndak atine keloro-loro. Kan sakit kan nek siang ditandingkan rupanya. Iya. Kalau malam ditandingkan rasanya kan sakit. Oh, wis mudeng itu, Pak. Mudeng kepriwe maksudnya? Lah wan dibandingke rupane. Nah. Lek bengi dibandingke rasane. Kuwi apa? Ya kan wanita kan beda-beda antarane aku, Bu Rini, Bu Wiwik, Minong kan sekelane beda-beda, nek nyekel mutu kan beda-beda. Iya. Jadi rasane sambelnya kan beda-beda. Ngulege ya beda, banter cepete ya beda, jadi beda-beda rasane. Ya beda nek ngulek masa dadak bengi nyambel barang ki kena mripatmu ora lara ya. Nyambel kok dadak bengi awan ya iso. Ya kan penake makan malam karo sambel kayak gue. Oh, ya udahlah. Rasane beda-beda. Ya udah pokoknya ngono ah. Ya. Ayo terus Sukang randak Amin ya Allah. matane. Kan Pak Dalang, masa aku diamini Pak? Aja. Saru Mas jenengan. Lagi Kok kan, saru? Lagi kan lagu Sukang randak amin. Wong bojobe urung dadi randak. Lah kuwi apa? Ya aja diamini. Lah terus? Ya men jorna bae wong lirike kaya kuwe. Iya ya kayak kue. Kue ra kue. Wi ewe. Sukang randak. Sukang randak kuwi. Selawaan. Sukang randak kuwi seneng rondo. Maksudnya suka ya nyong mending dadi randa ya gue daripada nyong timadu ya gue lo maksudnya. Wow. Maksud dari lagu ini seperti itu. Nek jenengan ngamini, kok nyong urung bojo wis dadi randa kepriwe? Ya gak pepe. Jadi dadi pepe. Lah kepriwe kok. Sukang randa selawase. Iki ana wis nek to? Pun. Iki ana pamundhut Pak kula nyuwun gending pepiling kula saking Pak Rin Bakul Wedhus Rejoso. Buka kula kirimaken bakul wedhus sedaya nggih. Nah ya ditembangke. Podang kuning nggih Pak, tembange nggih. Oh nggih, podang kuning. Oke. Tembange podang kuning. Nah. Ya. Yo langsung dikeplak kendange. Ya, ya. Podang kuning niki. Oke. Podang kuning. Podang kuning. Ya. Goyang Mas Kuncek. Oke, siap. Yuk, dados. Wis ora krasa keluyuran kang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng niteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya Yang tak sawang mencok apa jangan tak rindik saka kadawan sarwi ngoceh dheweke ngalih tentokan elok kae tak suwun mbak ajeng Padang kuning agawe pikirku komik Sleret ireng tak sama tambah manise Ibu bunga yen kelakon nyanyi Ayo ketal hatiku ketiwang liya
kaya kanyayang Klayang tak sawang menclak ning ngepang Kekencangan karindik saka kadongan Sarwi ngoceh dheweke ngalih kancoan tak sawang Padang kuning agawe pikirku komik Seret ireng tak sawang tambah manis Ikhlas bukan Getrakan nyanyian Orang bakal hatiku kekirian liat Masih bayang Ayang hati kanan Namanya hatiku saya datang Tak seranani Sun pikatu kekendo Matur suwun.